foto kok foto niki? Lah sik ganteng ya dipoto no. Rabi saiki sok mben mati. Kok ngono? Mbuh. Berarti ora usah rabi ritek gen panggah panjang umur. Domungi lek saiki rabi sok mben mati kok. Alah. Dadi rene ae njaluk mangan rene ae rasa rabi. Rasa rabi ndelok iwak kae malah panjang umur ya. Sehat awake. Ngono. Mangan ra kurang ya. Rabi butuhe dhuwit akeh. Piye? Rabi butuhe dhuwit akeh. Oh, mbuh ora ngerti aku. Ora tau rabi marang. Ora tau rabi. Lah biyen wis tau rabi lah anak-anakmu akehno lah. Piro anak? Oh, biyen. Oh, biyen berarti kan tau rabi. Biyen saya tau rabi ki bolak-balik ngono. Oh, pisan. Biyen rabi pisan. Rabi pisane bojone bongkok. Walah. Kowe ora tau gelem nyekarno. Tahu. Masa. Dene omong aku. Alah. Wis ora tau rene apa ae. Alah. Lah sing tak jak rono ke pasar Bodo ke sapa nggono apa uduk sampean? Oh iya ya. Lah iya. Lek aku meh bendino rono. Bendino ora. Bendino lek rono. Bendino mesti aku karo dolan. Arep jajal beda. Oh karo dolan karo jajal peda. Berarti pedaan lek rono. Oh iya no. Demen ngono kowe. Nyapa ora? Terus lek moleh kembang kok ngendi? Ora mesti. Tuku biasa. Mosok tuku ngendi lek mu tuku apa nek wong adol lek dina biasa? Ya rene. Oh terus dalan ding. Oh terus dalan ngerai mae wong ngono. Heeh. Ya kelongkar. Njaluk mae wong. Jaluk nembung nyolong. Nyolong. Urung tahu aku nembung jaluk. Yo ndak pareng no ngono kuwi. Wae yo nembung no. Pak nyuwun kembange ngono no. Ora enek wonge. Oh ora enek wonge. Yo. Golek wis nyerah. Wah, akeh kembang. Wah akeh kembang. Akeh.